Cok, awang awakmu ki ya teko. Gong, ora kowe iki anggere nyawang karo sing ngene-ngene iki mesti gur hawane bareng mimik wae kok. Bagonge saka bangsa ndi metu mulune aku. Aku ki Bagong apa beruang? yakin apa ngene pesen saka Iya. Dagonge kok diwul-diwul. Biyen Mbak Biangmu patutan karo apa? Ora, iki ngene, Mbak. aku nek kene kok mengar gawe ora karo-karo wong to, Mas. Ayo, aja senengane Maya ki ngono kuwi ya, Gang. Oh, iki Mbak Maya. Heeh. Iya. Kok memper kaya sing nang omah. Maya ki senengane sing berbulu. Berbulu. Heeh, anggere seleramu berbulu kuwi tetep dadi kelangenane Maya. Oh, nek kelangenane. Senenganku sing berbulu, Mas Bagong. Ya kelang-kelang nek dadi Sing berbulu. dadi kelangenan ki mangsane ki aku opo? Ayo tak kesenengane, heeh. Ya. Iki jamane Kesayangan. kesayangan. Ayo kesayangan ora? Wega nek kok ngono kesayangan. Oh, anek wega. Aku bingung leliteni sapi apa bojo nek kok ngono ki. Alhamdulillah. Bojo apa sapi bingung leliteni. Iki bojoku ora tau wani nguleke sapi lho, Mas. Iki kok melawani. Wah, matur nuwun, Mbak Yu. Ya Allah. Karo Dik. Bersalaman toh? Rasane apa? Ora, Kang Bagong. Iko nyopot ora? Ayo kok dicopot dhisik to. Heeh. Ayo, Mak, gawake sih, Mak. Bag. Wes. Kang, iki aku sanse iki ya dadi nesu lho Gong aku. Teko trekahmu arep gulung tak teko. Wah, wong aku sing cedhak ora wani delok emah kok. Wah, awakmu iki. Wah. Nah ya. Nah ngono lak ya ketok. Ya aku ngono aja, Mak. Karo dibayangake. Coba arek ge apa kok iki? Iki nunut gawake kene iki, karo dibayangake. Bayange apa? Nek rasane karo wong berbulu ki kepiye? Ora tak kiramu ki Maya. Aku bayange ora nang ndi iki. Tak rumangsaku kon bayangke karo Gislebet. Aku gila, aku gila. Ini seneng sing berbulu. Gila aku. Mas kamu iki kene topo broto. Malah Sapa? wis aku tak omong karo Mas MC. Kang Bagong, kowe lujeng dalu. Pilu jengdalu Mas Haji. MC. Wah. Wah, alhamdulillahirabbil alamin. Iki kok sik iki Awas aja nggo kuwe. Apane? Kuwi gendera. Sesuk bedel Iran sama. Pancen iki ki opo-opo ki sarwa tak nggo kok. Iya. Nek orang ngene iki aku arep tuku bakal ki krek ora mampu. Lah ya, iki sesuk bedel karo Amerika Sarengat. Iki Mas. iki keteko durus. Wong ki kulino cok bengi dolanan. Nah, iki Sorengat. sorengan. Sorengat. Lah iya, sing gek bedil-bedilan kae lho nang kono. Nang timur tengah kae jenenge. Kok sorengat ki nek sampe ngendi to, Cak? Ah sorengat yo keteko ngisor kono kuwi ta. Esok sore pokoke watoh. Kok ngono? Ono sik tok aku. Ora pareng sorengat. Inci. Alah, wis wis rada angel kok. Iki urusan. Kang Bagong, alhamdulillahirabbil alamin Kang Bagong. Nggih. Dalu punika saged sowan wonten warga masyarakat Pandian. Warga masyarakat Pandian. Wah, lor ramene ra jamak-jamak. Wah, tetep rame. Wong nek pinggir dalan ora rame itu kok. Ayo sing mirsani. Oh, sing mirsani. Sing mirsani kok rame. Ayo. Wah, acara apa Mas? Iki acara malam suran Kang. Malam suran karo campur sari. Campur sari Putra BMP. Aku siji lho Mas. Mas, aku siji lho. Nah, Iki baju kok. jatahe Bagong ora enek. Masalahe karo aku matur karo para panitia. Iki Mas Dukul kok jatahe Bagong ora enek Mas Dono Ngapura ngene Bagong njaluk wedang njaluk apa-apa kon ngokop. Ya rumah sana kok mah kaya dadi wong sing ora becik. Ya maksud iki neng mburi ndak gua kan monggo Mas komborane. Ya lak ngono. Iki apik Mas. Oh, arang lho Mas, MC sing ngulek iki. Lah. Ora sing Ora. Ya ngono ki pokoke kanca-kanca Putra BMP iki ya nderek mangayu bahagia Kang Mas. Heeh. Acara
Metuk tanggal Metuk tanggal suro. Suro ki omongku werdi Mas. Apa Kang? Nah, Suro kuwi tegese ngesuraga. ngesuraga. Suro ki yang ngesuraga. Heeh. Ya doyan prihatin sing duwe gaman kuwi ya Prihatin. Aku dek iki doyan prihatin, Kang. Aku dek iki doyan prihatin. Prihatin tegese prihatin iki wong seneng poso tawon Tak broto. kira ki prihatin sing kae. Aku dene iki ya. Iki prihatin sing wetan kono. Ya bu. Oh, berarti kudu to Kang ya. Heeh, kudu. Prihatin ki maksudnya awak dhewe ki ngesuraga. Ngesuraga nek wong wis ngudi prihatin, ilmu. ngudi ilmu. Ilmu ki angel Kang nek durung ketemu. iya, Nek wis Kang. ketemu mayar Kang. Walah wis. Ki panjenengan wis dangu, mboten tau kepanggih. Lak nggih kawilujengan to niki. Alhamdulillah. Kira-kira karang kadempel kono iki saiki warga masyarakate ya lak ya sehat-sehat kabeh. Alhamdulillah sehat bagas waras slamet. Nah, kaya warga masyarakat Pandang kene diarake campur sari, bengi kedopraan. Wah, Warga masyarakat Pandan Lor ki jeblane ya budaya. budaya Guyub rukun. Guyub rukun sehat selalu. Ya, bingung iki sing do tetani yo. Oh iya Kang. Cukule yo apik ora dukul sampean lho. Tak kira cukul aku. Nah, ora dukul sampean ngono yo malah kasus. Ayo nek Ati karo rusak. bakalane kok ngene metu bisa tergiling. Apa kok pakapakno? Kok pusel ngono kok. Nah, kok yo Iki sing mburi iki pertep melu-melu. Iki tak garis lho iki. Tak garis. Tak garis. Oke bos. yo digaris. Maksudnya ya do melu iki tak garis ngono. Pokoknya nyanyi Rama Taboyo. Ora sampean kok ujug garis kene iki samatan kene sing ngejak sapa? Wah iya ya. Aku sing ngejak ya sing mburi kuwi. Ayo sampean wani garis bali ra keterangan. Lujur. Kang Bagong. Dalem. Alhamdulillah Kang Bagong derek sowan wonten adicara mapek tanggal suro, sedaya tanggal suro nggih. Mugi sedaya warga masyarakat Pandian Lor tansah kawilujengan, kabegyan, kabagas warasan, kamulyan. Amin. Tandurane kuwabeh gemah ripah loh jinawi. Amin. Nah ngono kuwi. Sesuk nanggap meneh. Wah nggih. Ya aku mungki olehku teko kono-kono barang ki jarine krungu-krungu saka kadang-kadang putra BMP ndak Bagong kuwi ya panen mbako kul tukul ngono. Oh, Kang riwayat. Alek riwayat. Nek ora riwayat teko wis ora kebiek-kebiek akeh ya to. Iya. Udut sangu dhewe Kang. Ha iki galo. Ayo teko. Wujute apa Iki iki? keterangane kepiye cah? Iya. Sodako. Sedekah. Anane kok sodako wae Kang. Jadi sodako iki lancar rezekine. Iya. Pangkat bondo donya kuwi lak ya ming titipan to Mas. Ayo. Nah, ming titipan to, Mas. Kan mung titipan. Makane iki titipna karo aku. Oh sik nek kakean sedekah padahal nek contone wae. Iya, contone piye? Contone sampean parkir Iya. tak titip. Heeh. Bali jikok ora? Ayo teko jikuk to. Nah, jikok. Sampeyan ki titipi bondo. Iya. Nek dijikok sampeyan ngarep niku piye? Alak ya teko ora wani ngomong piye-piye iki. Nah, bukan ora sak. Oh, ono. Rasa sedekah. Gopo sedekah. Wah, nek Iki tak Bagong milenial ya kok ngene, Co. Dadi niki ndak sedekah iki jebulane ngene. Sedekah ki ora ger duit kok. Ngesem ya sedekah. Aku wingi nyenengi bojone tanggoku ya sedekah. Mbok yo aja dibiyak. Oh, Aja diwiyak Mas. Wah, bangsa ala. Wong ki aja tok senengane nandur bangsa ala. Seneng karo wek wong liya yo aja. ya maksudnya ki daripada metani olone wong liya, Kang. Mending abecik metani olone awake dhewe. Nah, mantene. Senajan awak dhewe wah aku ki apik teko asing nonton ger trekae degel kang ngene kok iki ora apik. Aning lak relatif. Iya kreatif. Kang Bagong juwur karo swasana. Iki panjenengan diaturi rawuh mriku kira ngaturaken cos panglipur ngasarenipun para lenggah ingkang nembe lelenggahan sinambi presani godhekipun prikanca kadang-kadang putra BMP. Putra BMP. Wah saiki nganu Mas. Saiki putra BMP mundak. Iya. Penaboe Tapi nom kabeh. nom kabeh. Wis sigrak kabeh. Sigrak kabeh. Padune lek dijak terus. Ayo ora. Kalem. Ya ora. Sigrak
sesuk wis ngaleh jeneng. Ngalah jeneng. Apa iki? Saiki lak putra BNT. Ah sesuk wis ngaleh jeneng. Dadi apa? Campur Sari Sukonedo. Apa kuwi? Ya yo seneng mangan. Jenenge Sukonedo kancane ra dumani. Iki keterangane. Iki seliramu tak kai spesial kan? Spesial. Spesial. Kadang-kadang putra BMP Hanganti Eko Dwi Widawati. Milih salah siji. Angsal Mas. Wow, monggo. Tenan lho. Heeh. Ning yo sementing ora go Bali. Aja kok Bali. Ora go Bali. Nduk kene wae, gur tak jilai sementara. Tenan iki oleh. Iki tenan iki. Ning bayar. Aku tak milih sih. Ning bayar. Ambil sing lembu apa sing guru Mas? Ayo. Yo wong iki usime kaya ngene adem iki ndak kaya aku iki ning desa kono penak sing lemu, ngirit bantal, ngirit kasur. Iki aku oleh tenan nyileh. Oh iya, Ecuk. Wah, ayo kafe Mas. Ayo. Aku nek ngene iki. Awong kan kadang-kadang putra BMP iki pilihane jenis istimewa. Mboke. Oh. Aku sini kowe. Ya, Mayakmi, anake lanang iki diwanung sik. Cek. Wah, ya anak kok kaya ngene wegah. Sari men pergi ke pasar. Lho kok ujuk-ujuk tukar kok ngene. Nek kaya Aning Maya. kaya ledek ya. Heeh, ning aku kuwi nyawangku ya mau yo kok ngono kok. Iki Bagong apa-apa aku no. Lah Kok iya. dituntun Maya kok penak men. Ngene. Sari men pergi ke pasar. Terus kok di kayak dundang cah cilik-cilik kan lho. Ya, Mas. Jago. Kok Mbak, terus ki, Mbok? ya Allah, biyen bapakmu kaya ngopo aku lali kok metu kowe kaya ngono. Ala kasih lali karo bapakne. Aku bapakne biyen ki lali kok dadi kaya ngono, ndak kliru karo bangsa apa. Aku jaluk dikawinke. Ki sajake iki Bagong wis rada gedhe. Apa? Sadurunge Bagong njaluk rabi, mbak yo ditileki. Bagong wis mbok sunatke apa durung? Kan nilai. Iya, kok ndak keke nek dirabeke ora disunatke ayo teko kujur mesake bojone. Kowe. Lah ya mbok sak anan-anane lho. Piye, Mbok? Adi dilai ora? Wegah. Helme api lho, Mbok. Helme api. Wong biyen ae kliru kok. Wong biyen nyopetke kowe tak catekake kire kok. Kok muni apik. Mbok kok kaya ngene. Rasa. Lah sesuk diperbaiki sik. Awang- Ora sakit susu-susu. Abang nyadarke kiri. Milih mbak arek ring Bali apa ring anu Aku biasanya ring Jepara. ngebong, Mbok. Ring ngebong apa ring ngebong? Nek supit pas pet lambune mati. Heeh. Jegrek pas dipotong. Iya. Tek. Entek. Lah ora dipopo kok ditawak-tawakke mbok ana sing gelem kok. Karasa harus apa le? Oleh milih, Mbok. Ya oleh nang kene iki milih lho nang sing kudungane. Lah nang kene iki single iki. Ya Bu. Nang kene iki oleh milih. Nang kono heeh. Nang kene iki oleh milih. Iki sekseni ya, Cok. Aku oleh milih. Oleh. Oleh milih. Oleh. Sing penting karo mboke wae. Mek. Bayar. Ropo. Yo. Jauh.
kudune nyambut gawe. Nek gurung nyambut gawe, Ya ora kena rabise. nek kepengin ya Ayo sekolahke. piye nek kepengin nggih? Oh kepengin apa? nek kepengin ngempet banget. Lah iya. Aduh simbok apa Yo.